Kalih tiyang kaneman mlampah nglewati wana ingkang rimbun. Ningali kiwa tengene boten wonten kewan utawa peksi ingkang saged dipunburu. Kaneman bagus kalihan pandhereke wau sayektosipun inggih menika pangeran ingkang lelana kangge pados jati dirinipun. Kalih tiyang mlampah kanthi waspada ngingeti ana ngisor lan dhuwure goleki kewan kang isa diburu. Melampah mundur lajeng tabrakan nganti glimpungan. Waduh. Pangapunten pangeran, kula boten ngertos pangeran wonten ing kula. Kalih tiyang lenggah bareng lan padha cerita. Aku gak ngerti pangeran. Cuk, kae sapa, Cuk? Cuk, kae sapa, Cuk? Ngerti pangeran. Kae, Cuk. Pangeran nyedak marang Mbok Rondo. Mbok Rondo kaget weruh pangeran. Ora dalah, monggo. Sapa kowe? Kula pengembara, Mbok. Ngamuten iki dusun apa? Iki dusun Jadapan le. Kowe arep ngopo ning kene? Kula pengembara, Mbok. Ananging kula nyasar boten pas dolane. Wah, ya wis. Kowe melu mbok ae piye le? Tak dadekke anak angkatku yen kowe gelem. Nggih, Mbok, kula purun. Ya wis, kae saiki kowe dadi anakku tak jenengke Andi-andi Lumut ya le. Nggih, Mbok. Ing omahe klenteng-klenteng wonten enjing ingkang terang Mbok Rondo klenteng nyawiji kalihan putri-putrinipun. Putri-putri Mbok Rondo klenteng sanget ayu pasuryane. Piyambake inggih menika klenteng abang, klenteng ijo, klenteng biru lan salah satunggaling putri trinipun ingkang asmane klenteng kuning. Mbok Rondo klenteng sanget remen lan tresna kalian putri-putrinipun. Ananging benten kalian klenteng kuning ingkang dados putri tiri piyambake sanget dibentenake katresnanipun. Klenteng kuning didhawuhi nyapu, ngresiki griya lan ugi nyambut damel ing sawah. Sangat prihatinake. Klenteng kuning teka nggawa sapu, nyapu lan ngepel jogan. Ora suwe Mbok Rondo teka ngawasi klenteng kuning. Nyusul sedulure klenteng abang, klenteng ijo lan klenteng biru. Anak-anakku sing ayu rene, Nduk. Injih, Mbok, wonten apa? Ana warta penting banget. Warta apa to, Mbok? Nggih, Mbok, enten apa to? Enten apa, Mbok? Kok sajae tenanan wonten apa? Kowe ngerti ta, anake Mbok Rondo dadakan sing bagus banget jenenge Andi Lumut. Oh, Andi-andi Lumut. Bagus. Wah, gelem. Mbok Rondo dadakan gawe sayembara. Sinden ide kanggo anake Andi Lumut sing lagi goleki garwa pendamping. Wah, kurang sangat, Mbok. Iya, mengko Mbok arep dadani kowe-kowe supaya dadi ayu, sapa nganti salah sijine dadi garwane Andi Lumut. Injih, Mbok. Oh, mesti aku sing dipilih. Kenapa ya? Ora iso, mesti aku sing dipilih dan dalam jadi karone. Ora iso Mbak Yu, mesti aku to. Kan aku luwih cilik, kudune Mbak Yu ngalah karo aku. Aku luwih tuwa saka kowe, kudune kowe ngajeni aku dadi Mbak Yumu. Wis ta, rasa do padu. Anake Mbok kan ayu-ayu, rasa dudut. Wis gak ning jero, siap-siap dandan. Klenteng abang, ijo lan biru ninggal Mbok Rondo lan mlebu kamar. Mbok, kula dadi matur. Matur apa? Kowe wis bar nyakunem. Sampun, Mbok, ngeten, kula nduwe kepengin derek sayembara singgil alda supados garwane Andi-andi Lumut kados Mbak Yu klenteng. Ya wis ngene lah. Mbok Rondo menehi angus lan ambu-ambu kang ora enak marang klenteng kuning. Ya wis saiki kowe ngombe kabine Mbak Yumu lan kabine Mbok ning kali ana. Nggih, Mbok. Muga-muga sing dadi garwane Andi Lumut iku salah siji anak-anakku, dudu klenteng kuning. Klenteng kuning nampi menapa ingkang dipun utus déning Mbok Rondo lan dilampahi kanthi sabar.
Duh Gusti, ngeten iki gangsanipun kula. Mugi-mugi kula saged nampi kanthi lama sumana. Wong kang ora disangka mara. Sapa kowe? Kowe rasa wedi. Aku iki widodari sing arep bantu awakmu. Arep ngapa kowe? Aku arep menehi kowe pusaka. Tampanen muga-muga pusaka iki kaguna kanggo awakmu. Iki jenenge jimat Kalimasada. Tampanen Cahayu. Nggih, matur suwun. Hati, gunakno pusaka kuwi kanggo kebutuhan. Yen nuwun donga lan restunipun nggih. Ing salah sawijining kali ingkang banyune deres banget wonten mriku yuyu kangkang gesang. Piyambake ingkang nguwasani kali menika. Piyambake si yuyu kangkang ingkang julik. Yuyu kangkang sing jaga kali lagi mundar-mandir ngawasi menawa ana wong teka. Lajeng teka klenthing abang, ijo lan biru mara ing pinggir kali. Haha, kudu ngaruh kok bolong-bolong, bocah ayo kok bolong-bolong, sampai kae kowe. Wah, kali ini banjir. Iya mbak, yuk iya iki. Bisa-bisa awak SDW ora sida melu sambarane mbak Rondo dadakan. Kusik-kusik. Ya, yuk kangkang ta. Wah, iya ayo jaluk tolong yuyu kangkang bae mbak Yu. Iya. Yuyu kangkang, yuyu kangkang. Haha, kenapa cai ayo? Aku jaluk tolong kowe, tolong sebrangke aku lan adik-adikku lewat kali iki. Aduh, abot iki. Iso nanging enek syaratnya, nek balane cai. Apa tuh imbalane? Bayar nganggo duit. Wah, itu matur utang. Wes langen duit gampang mengko tak bayar. Ya piro jalukmu mengko tak bayar. Dudu duit aku rak doyan. Ha. Pret. Balane iku kanggo tanganku. Apa? Tanganku? Arep mbok kapakne. Ora tak kapek-kapeke, nanging tak nggo siji. Apa? Ih, mah gilani. Iya, masa tanganku sing ngono iki tak ambil. Yo wes, wega sesuai balane nambah. Klenthing abang, ijo lan biru padha rembugan. Ya wis, tapi ning kanan wis dilitok. Yuyu kangkang nyebrangke klenthing abang, ijo lan biru kanthi giliran. Wah, seneng banget aku iso ngambung tangan cewek wedok sing ayu-ayu. Klenthing kuning teka arep nyebrang. Apa kuwi? Ambune ra enak banget, rupane elik banget. Wah, kami kok banjir. Kepiye aku carane nyebrang? Wah, kayak ana yuyu kangkang. Yuyu kangkang rene terus sebrangke aku. Apa? Sebrang sih. Wega aku. Kok tak wae duit. Ah, wega aku wis kono. Jerene neh lunga. Ya Allah, kayak gak jahat banget yuyu kangkang. Ya wis Klenthing kuning ngetokno pusakane. Kali kesat. Dumadan kali menika asat, yuyu kangkang kacilakaan lajeng kesah tebih lan mati. Saklajengipun klenthing kuning saged lumrah nyebrang kali menuju griya Mbok Rondo dadapan. Griyanipun si andi-andi lumut. Ing omahe Mbok Rondo dadapan. Salah sawijining dusun ingkang nami dadapan. Mbok Rondo nembe nyapu griya, wonten dalem mriku wau si andi-andi lumut nembe ngaji wonten salah sawijining sura. Ngentosi gegantilaning manah ingkang dipun janjiaken Gusti Allah kangge piyambake. Waalaikumsalam. Sapa ya? Kula mbok klenthing abang. Kula klenthing ijo mbok. Lan kula klenthing biru, Mbak. Wah, cawadon ayu-ayu. Arep ngapa iki? Ganti deret sayembara sinden idol supaya bisa jadi garwane ade-ade lumut, Mbok. Walah, arep melu sayembara ta. Ayo nyanyi siji-siji. Klenthing-klenthing gantian nunjukno kapinterane nyanyi. Melati aku kumbangi damsari umpama sliramu margi wong bagus aku kang bakal ngliwati
Mbak Rondo cocok iki. Saya tak omong ke ande-ande lumut, mlebu siji-siji yo. Nggih. Putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putri nengget kang ayu rupane kletheng ijo iku kang dadi asmane. Waduh, Nduk, wong telu ora gelem kabeh kae. Klenteng kuning teka mara ing omahe Mbok Rondo dadapan. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Sopo ya kuwi? Kula klenteng kuning. Jadi derek sambara supados garwane ande-ande lumut. Apa? Kowe kepengin dadi garwane anakku? Ora salah to kowe iki. Lah yo, kamu elek, kamu murah enak. Aku wae sing ae ditolak, apa meneh kowe? Dicoba dhisik, Mbak. Ya wes, kono udah nyanyi. Putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putri nenggih kang ala rupane kletheng kuning iku kang dadi asmane. Loh, apa ora salah kowe le to le? Boten Mbok, niki sama dadi kuliahane kula. Oh, yang kuwi pilihanmu, si mbok nganut wae. Mbok, kula badhe ngomong jujur ngene jati dirine kula. Apa kuwi nggih? Kula menika sakjane pangeran ingkang mengembara golek pengalaman urip lan isine golek. Klenteng-klenteng krusak-krusuk banjur pungkasane klenteng kuning dados sisihanipun ande-ande lumut. Pasuryane ingkang awan ugi mambet dumadekake dados putri ingkang ayu. Sejatosipun klenteng kuning menika putri Sekartaji lan ande-ande lumut menika raja ngetosi ramanipun. Pangeran ugi klenteng kuning gesang selaras saklawase. Putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putri nengget kang ayu rupane. Apa? Kowe kepengin dadi garwane anakku? Ora salah to kowe iki. Lah yo, aku salah.